cara sawah iki aku sing garap mesti dadi. Lha maksud lu? Lha delok ae, mbok garap kuwi lho malah kok taek. Lha mau nang apa nak iki? Aku piye? Lha terus piye? Allahu akbar, Allahu akbar. Maghrib coy. Iya, pe mulai kok. Yo le, ayo. Mulai engko mah. Ayo, ayo. Oke. Apa iki kae? Apa? Tok. Kurang nih.